Arahato Sama Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Terpujilah Sang Bhagawa. Namo Buddhaya. Amit dumateng para bapak sepuhanem ingkang sami makempal dhateng Lokasi Wihara Budi Santi mriki wedal dinten Senin pasarane Selasa marem Selasa kliwon kula nampi sayane sedaya warga umat Buddha perlu gadah hajat lan niat dipun kemalaken dados setunggal. Para bapak sedaya ndika seni nggih. Pindah miluji nganggenipun sami ngatur biyan kaping kalih perlu netepi pengetan dinten Tri Suci Waisak ingkang kaping 2169 tahun 2000 selangkung. Mugi-mugi sedaya warga umat Buddha pinaringana keselamatan selamat sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa-punapa. Nggal hajat ingkang perlu dipun hormat kawitan sarta kasan rinten lan dalu dalah sititoyane bumi juga sak piturutipun sedaya. Pramila wedal dinten Selasa pasan kliwon dipun aturi hormat kados mujahaken keselamatanipun sedaya warga umat Buddha sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa-punapa. Nggal hajat ingkang perlu dipun hormat Mbah Buyut ingkang bakal ingkang bebakali pradukuhan dusun juga Jala Restri ingkang kesebat Mbah Aji Nur Salim. Pramila wedal dinten Selasa paling kliwon dipun atur hormat padosan mujahaken keselamatanipun sedaya warga umat Buddha anggenipun dosami tumindak nyambut damel sak rinten sak dalune selamat sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa-punapa. Nggal hajat ingkang perlu dipun hormat pituturipun daya umat Buddha Sang Buddha Gautama adalah para Arya Sangga sak piturutipun sedaya. Pramila wedal dinten Selasa pasan kaliyan dipun aturi hormat padosami memujahaken sedaya keluarga umat Buddha anggenipun dosami tumindak nyambut damel sarinten sak dalune sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun ten alangan tunggal punapa-punapa. Lah saking piturutanipun ibu-ibu sedaya Mbok Ratu Yasodhara mugi-mugi dipun paringana tetep imane jembar kengetane dipun tebihaken saking godha rencane waget gemi gemati anggenipun dosami nyimpen raja kaya beras parine kenging damel napaka ibadah miwah rayatipun sedaya sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa-punapa. Tunggal hajat ingkang perlu dipun hormat reka kanthi godhong waja wasitaya geni kayu angin ingkang dipun garap wedal dinten Selasa pasaran kliwon perlu kangge netepi bancak selamat pengetan dinten Tri Suci Waisak. Mugi-mugi sedaya umat Buddha dipun paringana selamat sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan setunggal punapa-punapa. Tunggal hajat ingkang perlu dipun hormat bumi ingkang ketepan saka guru sekan sak piturutipun jumeneng griya pramila dipun griya kangge wadah raja kaya kangge kempalan ngecempat manca dusun tunggal dusun supados dipun paringi rembug rukun ayem tentrem sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa-punapa. Nggalah hajat ingkang perlu dipun hormat sedaya warga umat Buddha pranipun pancen netepi bancak selamat kangge mengeti dinten Tri Suci Waisak. Mugi-mugi sak sampunipun kita sami nindakaken pengetan dinten Tri Suci Waisak dipun paringana keselamatan anggenipun dosami bebrayan sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan setunggal punapa-punapa. Tunggal hajat ingkang perlu dipun hormat pangluhur-luhuripun pangkat nggih saking Jalar Estri ingkang sampun sumarih dhateng bumi kelanggengan bumi juga sak piturutipun sedaya. Pramila wedal dinten Selasa pasaran kliwon dipun aturi hormat padosami memujahaken keselamatanipun sedaya warga umat Buddha anggenipun dosami tumindak nyambut damel sak rinten sak dalune sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa-punapa. Ngalah hajat ingkang perlu dipun hormat ngawontenaken inggih menika setumpeng perlu ngintun dung sari gandaning rasa netepi dumateng para leluhur-leluhur ingkang sampun sumareh dhateng alam
kelanggeng bumi juga mugi-mugi sak samunipun sami ngraosaken kesaenan-kesaenan ingkang saged dipun tindakaken warga umat Buddha sageta pikantuk ketentreman lan kebahagiaan wonten ing alam saklajengipun mugi dumateng sedaya warga umat Buddha dipun paringana slamet sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan setunggal punapa-punapa tunggal hajat ingkang perlu dipun hormat para dewa lan para naga naga dina naga sasi naga taun naga widuna stali wangket paukon Selasa paing pasarane pramila wedal dinten Selasa pasarane klon dipun aturi hormat pados mujahaken keselamatanipun swarga umat Buddha sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa-punapa tunggal hajat ingkang perlu dipun hormat nini among kaki among ingkang sami ngemong jiwa ragane warga umat Buddha sakniki terus dumugi awal akhir mugi dipun paringana keselamatan sakniki nggih terus dumugi awal akhir ampun wonten alangan setunggal punapa-punapa kula saken piturutanipun rinten saha dalu dinten 7 pekenan gangsal taunipun 8 sasine 12 perlonipun panci netepi kewajiban slametan pengetan dinten Trisuci Waisak ingkang kaping 2000 gangsal atus swidak songo wedal dinten Selasa pasarane kliwon mugi umat Buddha dipun paringana slamet sakniki terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa-punapa pertanyaan ajatipun kula dumateng para bapak sepuh anem ingkang sami nepangi ajatipun warga umat Buddha mugi-mugi selamat sakniki nggih terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan tunggal punapa kula saderengipun kita tutuk tambahi donga sagede kula Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Sabba roga wimuto sabba santa pawacito sabba wiramati kantoni buto jatuang bawang sabityo ajantu sabba roga winasanto mate bawat wantara yusuki dikayu bawang abiwadana silesani canguda pacayino Jataro damang wadanti ayuwano sukang balang bawantu sapa manggalang rakantu sapa dewatang sapa budanu bawena sadasote bawantu te bawantu sapa manggalang rakantu sapa dewatang sapa damano bawena sadasote bawantu te bawantu sapa manggalang rakantu sapa dewatang sapa sangganu bawena Sada sote bawantu te etawata camei sambatam punya sampadang sapi diwan modantu sapa sampati sidia tawata camei sambatam punya sampadang sapi putanu modantu sapa sampati sidia etawata camei sambatam punya sampadang sapi satanu modantu sapa sampati sidia akasata capumata dewanaga mahidika Wenyang tang anumodita arahantu loka santika akasata capmata dewanaga mahidika wenyang tang anumodita jarang rakantu umat Buddha sedaya mugi pinaringana keselamatan sakniki terus dumugi awal akhire ampun wonten alangan setunggal punapa akasata capmata dewanaga mahidika wenyang tang anumodita jarang rahantu sasanang desanang Mang pare sadu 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 terpujilah Sang Bhagawa Namo Buddhaya sugeng sonten matur nuwun